pembukaannya kok ambek sampean Mas Dafa? Loh iya rek, gue iki karpe penulis skenario. Biasanya ngene iki kan kon mbek dulu. Yang pertama muncul, hari ngono lagi aku sing muncul. Lah makane iku. Terus saiki culon nang dilek. Lah mbok rek, aku dhewe yo gak ngerti. Ya wis lek ngono, ayo digoleki lek. Siap, 86. Sayo, iku lo are, lagi lo apa iku ya? Maya iku julo, ternyata lagi asik menikmati es teh sendirian. Tiba gak gelem bagi-bagi es teh ya? Ya apa, lek disautai es teh? Mari ngono, terus disedot bareng-bareng. Wah, iya lek, masuk Mas Dafa. Wes, gak tak suwe, ayo langsung disaut. Oke. Lo, es tehku ya iku. Balik na ya es tehku. Salah ae gak bel bagi. Esteku ya iku, balikno ya esteku. Wo, disaut este ngono ae wis mewek culo. Wis, ayo disedot ae yo. Iya wis. Wena. Seger. Wah, esteku. Loh, kok malah nangis arek iki? Wah, esteku. Ya balik ya gembeng nangisan. Ngapa sih culo kon iku? Masa kalo es teh ngono ae atik tangisan? Kudu ngono le. Iki aku asline lagi stres. Stres? Lapo culo? Sik cilik kok stres. Iya iki gembeng arek iki. Lapo rek atik stres-stres barang. Aku nang oma mau diseneni emakku. Soale telinan HP setinoan. Loh biasa ngono iku culo. Mak-maknya nani anaknya. Aku lagi ngadepin ngono iku, gak tak gaya pusing. Tak ikhlas no air, aku lepas dengan ikhlas. Mantul Mas Dafa. Anak sing luwe palama nilek. Mali disini emakku, mali ngono HP ku dibanting emakku. Pecah kape. Waduh, kok salem ngono jolo. Makanya iku ya, HP ku kan lalang ya. Tapi masih ngono, aja di gaya pusing lek. Ya aku dari awakmu, ya mendingan tak ikhlas no ae culo. Ku lepas dengan ikhlas. Semakin mantul ae Mas Dafa iki lek. Ana sing luwe palah mana lek. Lho, apa mana culo? Iki mau, aku wis stres banget. Mau HP ku rusak. Aku yo ngeloso ulepku iki kok mesti ana sing kulang. Sikil ae aku gak duwe. Apa oh? Pak aku gak duwe sikil koyok boyo ambe Mas Dafa. Wes, sumpah kape aku lek. Cemen kan culo. Aku wis putus asa. Katanya bunuh diri. Kenapa atik bunuh diri balang? Aku tuku apa tas tak campur es teh. Halah, ngono ae dipikir. Sik tas sae ate tau mbes teh. Malah kon saut kon ambil balang-balang lek. Ku lepas dengan apa jula? Apa tas? Santai aja aku nang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Barang-barang ae lo, Je. Sebagai anak muslim, ya kudu sholat Jumat berjamaah nang masjid lek. Iki ceritae, aku atene budal nang masjid lek. Wis siap iki. Iki lho, aku wis gawe salong ambek kupluk. Budal dhisik ya lek. Weh, ketemu po ya lek. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atene nang masjid ayo. Gak lho, iki aku atene nang pasal kok. Nang pasal kok salungan ambek kupluan yo? Nang masjid. Jale mau ngomongnya ate nang pasal. Komen lah men, jelas sih. Lawakmu, wis ngerti aku gawe salung ambek kupluk. Ate takon balang, ate nang di. Yo, aku kan cuma kembangane lambe yo. He. Hala, bosomu culo. Ate kembangane lambe balang. Yo apa mana yo? Iku ngono, sing jenenge muatan lokal lek. Nang sekolah lah ono sih. Pelajaran basa Jawa. Alek zaman saiki akeh sing gak ngerti basa daerah, terutama basa Jawa. Masuk. Tumben kok awakmu lodok ngenah. Emange kembangane lambe iku altine apa? Kembangane lambe iku altine maksude lambene mlekok kaya kembang. Wow, lae. Kembangane lambe iku ya maksude basa-basi. Oh, iya sih. Alhamdulillah. Wes atene teko masjid lek. Loh, iku ono Mas Dafa. Kok malah menengae nang jaba masjid? Kok malah gak ndang mlebu masjid? Ayo,
coba ditakoni ae lek. Hei Mas Dava, lapo? Kok gak endang mlebu masjid? Gak Jumatan ta? Gak rek, aku nang kene ae wis. Aku mau mlebu masjid. Waduh, kok mlebu masjid ae gak wani lek? Apa Mas Dava iki kelasukan jin yo? Sampeyan lek dadi wong lanang muslim iku kudu sholat Jumat Mas Dava. Sholat Jumat iku wajib. Iya, ngerti aku rek. Tapi aku atene mlebu masjid wedi rek. Gak wani aku rek. Emma. Wedi ambek sapa? Masjid iku aman kok Mas Dava. Emange apa Mas Dava? Lapo kok wedi? Soale aku nggawa HP rek. Apa hubungane ambek HP? Iku mau kan ono pengumuman teko takmir masjid jarene sing nggawa HP dipateni ae. Lah aku laut di sini atene mlebu masjid kan aku nggawa HP. Ya apa lah aku engko dikeroyok. Mas Dava iki ya apa sih? Iku ngono, maksudnya HP-ne sing dipateni Mas Dava, kudu sing duwe HP. Selama ibadah sholat Jumat, HP-ne dipateni dhisik alias dinonaktifkan. Oh alah ngono ta rek. Ternyata si ono sing luwe palah teko aku yo. Berarti gak popo ta iki, aku mlebu masjid. Yo gak popo lah. Tapi HP-ne sampean pateni dhisik lek. Iya wes, ayo podo budal Jumatan lek, selak kotipe khotbah. Iya wes rek, ayo Jumatan rek. Santai aja kunang burimu. Iya, wetengku luwe rek. Emangnya awakmu mau gak sarapan? Gak sarapan yo, emakku tangi kawanan. Mangkane aku saiki keluwen. Lek aku malah biasa gak sarapan, jadi yo gak masalah. Loh, gak api yo lek gak sarapan. Mending awak dhewe sarapan yo. Weteng warak, hati tenang. Boleh. Tapi enaknya mangan apa rek? Ya boleh mangan kerang-kerang dan aneka biota laut. Wah, wis suwe rek, gak nang warunge Chef Barbar. Ya wis, ayo langsung saja rek, kita menuju TKP. Ayo, monggo. Selamat datang di Mas Dava Cafe. Warung seafood lengkap yang menyediakan aneka biota laut mulai dari kerang-kerangan, kepiting, sampai cumi-cumi. Wah, saya buka ini ternyata, Chef Barbar. Loh, wes pirang-pirang tahun, rek, warung ini berdiri. Gak pengen lunggah dulu, Chef? Gak, rek, enak berdiri, iso melaku-melaku, bebas. Iki sajane ngomong nih warung, apa ngomong numpak bis damri sih? Kok atik berdiri duduk bareng? Iya, wes, rek. Pesen pirang porsi iki. Pesen 2 porsi ya, Chef. Tapi sing spesial loh yo. Oke, enteni sik yo, tak masak sik. Oke semuanya, selamat datang. Selamat ketemu dengan saya, Mas Dava. Warung seafood lengkap yang menyediakan aneka biota laut mulai dari kerang-kerangan, kepiting sampai cumi-cumi. Siap yo. Sop kafe. Kuat kafe. Sop kafe. Stop. Hop. Stop. Lo. Ana apa, Cak? Kok malah dadi sampean sing ngamuk-ngamuk? Wis pirang-pirang tahun iki aku kok disawat-sawat terus. Lo emangnya apa, Cak? Sebagai karyawan bagian kora-kora, aku gak terima. Lo iya ta, Cak? Aku protes. Protes apa, Cak Ikin? Gaji njalukmu ndak ta? Gak. Kenaikan upah minimum? Gak. Jaminan kesehatan ta, Cak? Gak. Lah sampean niki ditakoni kok jawabe gak kabeh. Pokoknya aku gak terima. Lah iya, sampean niki gak terima apa? Aku gak terima dikongkon kora-kora terus. Lah sebabe? Lah wis suwe kentean sanlek ganjang ditukokno maneh. Lah mosok kora-kora gak te sabun? Walah, sabun kora-kora entek rek. Iya wis lek ngono. Siap-siap yo rek. Siro lu. Blok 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 blok
Tunggu panas.